Mangga dipun pirsani tari rampok singa bareng tanding kuda budaya. Wes wancine gilirane Pak Kirun iki. Siapa? Lok. Yo. Kuda ya. Ayo, Ger. Abel. Biasa, Bel. Oh. Oh. Goyang Siti. Nah. Kuda budaya. Ayo le. Wes wayahe. Bocah-bocah. Ayo. Ayo. Op sos. Ho a. Ho Ayo lo parane ning ndi iki yo. Golek papan sing rada amba ya, Nger. Abel. Sing ati-ati, Bel. Ora pinggir-pinggir iki. Ayo le cinta. Op. Oh. Piantune cilik ning bagus man. Ayo lo. Mbok yang guyu susah gawe apa mbok yang mesek susah gawe apa penjaluk budi citra ing janji aja emo aja tansah juwa senadyan aku uga tansih la ing janji mesem
tansah tak ugemi yo bareng amuji lakone kagungan watone sumemeng mesti katebar kuda budaya Dik Dwi Dik Dwi tasih sehat nggih oh yo yo ayo man cacahe ana pira iki man ana 6 nggih ana 6 wae kae satriya kang bakal nadyak kala mangsa ya iki budale Sang Prabu kala segi nggih Dewek ayo Dik bos ayo lo Dik Anggi adoh-adoh kok pare adoh-adoh teko pare tak dongake lek jodoh ning Tulungagung ayo iki mesti iki ngono temu kangen barengan sepuh-sepuh bareng tuwa tuh sapa Mas JB ono Mas Bima ayo tenaga tuwa ayo ger sing saka Grabak Kediri aja alot ayo lurut ayo lurut ora jadi lurut ayo Dek Du Dwi golek gon ini rada ambo ayo ger ayalah ayo le ayo
jolan mong lenjeran sondang sandung etok-etok kesandung-sandung batine selak waro karo bakule monggo-monggo sing niki napa sing nika kula pilih niku jalaran bakule ayo bat-obat aja sembrono yen aku wis kadung tresno liya-liya yo mlaku ning pasar aja lah mudut Rame-rame, ayo. Cagong. Montir, ayo. Kowe kok ngetop ngene cagong. Matur nuwun rawuh. Ayo. Lonat. Yo, gerangane ayo. Oh, Mas Ari. Mas iki. Yo. Barungane. Pak JB, ayo. Hop. Gerang swara buta. Ayo gerangku. Singa baror pranyoto mbebayani gerang kang kena binandung netranyo pindhata ana maju aja siji kok siji Ayo Pak Genduk, ayo. watak ira dur angkara kang kasuwur gawe tunaning sesama yen lena kenobi lahi ridu Pak JB, ayo. Ayo Pak JB. Panji tring turangga Hesti Kata Cagong matur nuwun lawe. Jojo lalayu musuhmu barang loro kena. Aja wali-wali lek kowe ah. Lek kowe wedi aja wali-wali kena. Ayo
Lalu atuan. Ambil napas, ambil napas. Yo. Sapa iki? Matur nuwun Mbak Bebi. Ayo sapa iki? Budaya ayo. Yo. Iki korban selanjutnya. Wes. Ayo Ger, lebokno Ger. Wes kesel. Nomor urut selanjutnya sapa iki? Bonojo. Mbah Sumari ayo. Bos pasir. Bos pasir. Oh iya. Ayo Ger. Ayo ayo. Ayo Jo, Sikarno Jo. Ayo di. Sikarno Jo. Iso kakekne Jo. Awas Pak pemadam kebakaran. Awas. Ya. Ayo Jo.
aja. Rebu ae Lebu aja. Lepak. Bono jo, baru kamu nemamu muni dhewe jo. Kurang ajar. Ayo. Bah semoro. Yo. Ngobe. Sanyoku apa jo gara-gara baru kamu. Wah, bukan. Ayo bah gede. Ayo deh. Bah gede metu. Allah. Ayo deh. Ayo deh. Rome pimpinan Nakirun. Dio. Aku keselok banget. Kowe jangan. Ora. Ayo. Ayo dong. Ya itu apa tuh sapa iki? Apa duduk ae ah. Warok iki warok bolone dhewe. Warok kok barok. Ayo, entek nonton. Opah-opah. Itu metu. Cocobi ya. Ayo. Warung aja apa pengis-pengis serang. Ayo Gus. Aja dikit dolanan Gus. Ayo Gus. Kemasukan inang. Ayo, muni. Hop, ayo. Ayo si sopo. Ayo masuk. Ayo.
Figur siji. Ayo Gere, awas. Ayo Mas Badut. Yo. Iki lho. Bahan bro. Ayo. Metu gerangannya. Ayo. Iki lho betul lho. Ayo, gerangannya betul. Pak Doer, Jangan lukir, banget jangan lukir. Ayo. ayamu. Ayo. Wayah purut. Ayo Rut, wayah purut. Bonojo. Bapak Komandan kebakaran. Wayah Ayo. purut. Oh. Wah, kesel. Lanat kesel. Wayah purut. Baik, betul baik. Oh, liane minggir. Ayo. Wayahmu, ayo. Ayo. Yo, Bapak Bonojo, ayo. Muter. Awas. Ditubruk, Jo. Ayo, Jo. Ayo, Jo. Ayo lagi. Ayo Nat. Ayo Ger. Nangge para satya budaya sampun gugur wonten satepahing palagan ya. Sampun sareng lawan Bos kaparanya para satya emene sahe ngajure tumandang makarya embabar seni kuda budaya kanggo paliwonto ambangun budaya bos kaparanya para satya emene sahe ngajure tumandang makarya embabar seni kuda budaya kanggo paliwonto ambangun budaya.
bojo kono aku Bapak Haji. Adem. Dodi. Yo, Mas Dondit ora oleh dadi. Mas, sing gangguhi bojone dhewe-dhewe. Yo. Ayo. Alon ger. Alon ger. Wandine uweh rok warok ayo rok wandine uweh rok. Pak Doer. Dok wandine. Yo. Digoyang. Pak Doer digoyang. Bali Pak Wer. Bali. Ayo. Pembareng mundur ayo. Yo. Bali. Wes Bali. Bagoy tak kali Bali. Bali ning ndi? Nanti. Malam. Lari Mas. Aku pilih ingkung, Mas. Ya. Ayo wakune bagi-bagi. Ingkunge kene lho, Ya, Mas. yang beruntung dia yang mendapat. Ayo Mas Bagus. Aku bagian lho. Tumbal tambel. Aduh. Ya. Keturupan mambeling. Nanggapo ger. Nanggapo. Halo. Yo. Galang. Rokoknya dintaknya selang. Terkowe nali kowe. Dadah, keplak kamu. Dadah, keplak. Yo. Nah, penak. Yo. Nanti rokok entek penak kejangan ya mesti. Ayo. Bali kafe pangan. Bocah dua biasa. Ayo. Aku terlalu. Yo. Saiki wis ditiwang dite Bali yo mano. Aku wis ngantuk lho, Mas. Mojo di Mas Sopan boten saya. Wonge saya tut. Kene iki kok sing derek ngarep kae. Yo. Ayo deh. Jangan wis ngantuk. Kadang besok mlebu isu ayo. Besok kadang mlebu isu ayo. Upacara. Ini upacara. Yo. Ayo. Lah kok saya banter duwe. Sesuk Senin ayo. Ayo.
Ayo. Dadaku sakit. Manuntut dituntut pamanggir. Aku lemes. Mamula to, mamula. Mulai. Manut ayo tak ngerti mulai. Mamula. Ger. Panuto aku ger. Oleh dhewe apa diterke? Iya, Paman. Iya, Paman. Panuto ger. Gagan. Manut Kowe Paman. apa diterke ga? Tontonan kepanjang ino. Mamula. Ayo lonot. Lonot. Bapak idole, bapak idole. Aku njaluk tak lelo-lelo paman. Bali bariki aku. Lolil matur suwun paman. Adap manang aja pijer nangis. Matur suwun anakku. Matur sing ayu rupane. Matur suwun yen nangis dak ilang ayune. Tak gadang bisa urip mulya. Matur suwun dadi ya wanita utama. Matur suwun ngluhurke asmane wong tuwa. Dadi ya pandhikaring bangsa. Wis temenan kok anakku bulane dadar kaya buta kehilangan Sing dadi rong mulai sik. Sik. Aku ayo Bali. Amananku terus Bali. Iki
Bogor di kota-kota youtuber kalau kopi matur nuwun ingkang sampun live streaming oh budaya wonten kanthi adugi mogi samangke tanggal 18 kula panjenengan kebagian wonten Stasiun Bulan Mojomagu dalam rangka putar giling tahun 2020